Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa Sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-Adhar wa ashabihi al-Ahyar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa abihi wa ummihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa jami' ahli baiti ajmain. Bagi ada sahabat dan kerabat wa tabi'in wa tabi'in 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 misalnya mitin wa jamil mu'allifin musannifin wa mu'allifil kutub alladhi ta'alamna wa alamna fi adham ayatul barakah Husain Sa'abdullah bin Alwi bin Muhammad al-Haddad al-Husayni hadrati masyayikhina wa mursyidina mu'allimina wa mambana fi adham ayat Husain Muhammad Yunus wajati ma'alim al-Tatu wajati ma'isan wajati ma'im Muhammad Ismail wajati Bahin Jumati wajati ma'ya haji Tuhan wa'ya khan ma'ya haji Islam Wajah jati maya hija mazdiri wajah jati Adrati maya masyarakat maya Muhammad Rasulim Furim Dasyaib Alayhim Wafarallah Dhanubah Manu Warakum Nafana Bilim Barakatim Karamatim Alamahim Adrati jami'a Baina wa ummahatina wa ajdatina wa jatatina wa amamina amatina akhwalina akhwalatina ikhwan akhwatina wa izwajina wa izwajatina wa abna'ina banatina wa dhurriyatina alladhina sabakuna jama'ak liya subuh alladhina sabakuna Rasul ghafarullah dhunubahum wa nawar kuburahum Dumateng Bapak Anwar Budiono Pak Tawar ingkang kala wingi dipundhut jam sedasa muga-muga dipun paringi pangapura dosane dipun dados khusnul khatimah wa ila hadrati jami' jamaatina jamaah yasin alladzina sabakuna khususan jamaah haji Trenggalek khususan jamaah haji Durinan razaqahumullah sikha wal afiyah wassalamah jalah jam hajjam mabrur saya sami syukura wa rutta ila alim fi afiyatin wassalamatin bulil maram sederek ingkang landang gerah saking jamaah kuliah subuh lan sederek kita husman Pak Win razaqahumullahu sikah lahum al-fatihah alhamdulillahi minasyaitan rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Shirat al-lazina namta alayhim Qadil ma'lubi alayhim Al-anbalin amin Pak Tawar niku putune Mbah Tumijan Sing saya tiang ni ngata niku Mungkasi akhiri umur niku kraos Lajeng purun jamangah Adhan sergeb Muka-muka khusnul khatimah Gitu Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Qala hujjatul islam Nafa'allahu bih Dawuh sapa Syekh hujjatul islam Imam Ghazali hujjatul islam Hujjatul islam niku Imam Ghazali Kerana apal 100.000 hadis Mulana dipenuhi gelar hujjatul islam Nafa'ana muka-muka manfaati sallallahu bihi
niki ajeng sedeng nggih krasa niki Hujjatul Islam Ghazali niku badhe sida subuh maghrib niku kaine pun damel kemul kain kuwi tak nggih sesuk tak arep-arep ya kuwi mulai maghrib sampun ditumpani nonton sirai subuh sida sing abot ya wae lek krasa mati niku sing larang regani mati krasa lajeng persiapan nonton niku ingkang awis isna jenta ora patek krasa muga-muga wae husnul khotimah ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qana'ta bis sanati bi qamisin hasanin wa fil yawmi allati raghifaini min al khashkar lam yu'awis kamil halal. Niki panjen ratu ni wong tasawuf niku kerja Imam Ghazali niki. Lah awakmu setahun wis iso nggih klambi. Wis iso ngemuli awake senajan ta ora salin setahun pisan. Wa fil yami wal lati sedina sungi iso arek mangan roti loro. Sik ndi persiapan kapan nenek awan nenek mam, kapan nenek awan nenek pangan, kapan obah mama ngoten niku. Lam ya awis kamla halal aja omong lek golek perkara halal ki angel. Dadi lam ya awis kamong ora seping sira halal ya pemakfika. Dadi kapan isih iso mangan sedina sewengi, isih iso nyenggi sandangan setahun ganti sepisan, menika awake berarti tasih iso goleki perkara ingkang halal. Artinya Imam Ghazali aja sok muni golek halal ya angel. Golek haram angel apa meneh golek halal. Niki lha nulak kata-katane niku. Dawe Ghazali, la padahal awake sandangane lho. Ibu-ibu menundangan tibaan salin. Apa arep undangan tibaan salin, arep undangan tibaan salin. Enek manten saulan ping 4 yo ganti ping 4. Ngono kok diarani omahe golek perkara halal angel. Golek haram angel ira apa meneh golek halal. Niki lek manut Imam Ghazali niki kula nyen sami sarung tumbuk pinten. Awake sandengan tumbuk pinten nggih ngeten niku wis. Pun senajan to kaya mboten kuat kaya Imam Ghazali nggih tetep awake mengacu dumateng talabul halal faridatun banget-banget oleh berdu. Fa innal halala mengkosne perkara halal ku kasirun akeh. Walaika walaisa alaika anta tayakkana batinal umur bal alaika tahtari zamin kulli ma ta'lamu haraman. Kita yang sami mboten disumprih oleh syariat, mboten dituntut supaya neliti sing sak jeru-jurune mboten. Pokoke awake wis duwe keyakinan halal ora usah neliti siji-siji mengko ngendi-ngendi ngene enake enten iki niki. Bal alaika balik wajibe ngreksa sangka penghasilan sangka rezeki sangka pemasukan kita jaga aja sampai kemasukan utawa kecampuran perkara sing haram. Bal alaika tahtari zamin kulli ma ta'lamu haraman. Kaya sing nate kula terangne ajeng Kanjeng Nabi pernah diaturi mentego sangka negara lain. Padahal negara liya sing ngaturi Kanjeng Nabi wau kondang lek mentegane dicampuri belung enom celeng. Nang Kanjeng Nabi tetep kersa dahar soale mentega rata-rata dihukumi halal. Mboten dadak neliti-neliti sejeliniku. Wa amma au tazunnuhu terkecuali lek awake duwe kuat keyakinan roh prosesi. Wa ta'dzunnu lan di prasangka sing kuat bahwa ingkang kita tampil ta ingkang ngeteri dhateng kula nuwun secara alamat yang jelas makrunatan bil mali bareng to duwe bondo sing haram. Dadi mawae diaturi tiyang diparingi tiyang nggih pun kasar-kasar kaya sing ajeng kala wingi lan ngatur lan nulak ingkang alon-alon amaun lek sing genah niku perkara ke sing haram. Yo kita tolak sing alon-alon supaya sing atur iki mboten mangsa lingsem, mboten mangsa isin. Dadi kejaba lek barang niku enek tengeri, enek tandani. Pancen tas-tas oleh barang sing haram, barang sing submet baru. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa idha haka fi nafsika syai'un, fa idha haka fi nafsika syai'un, au wa idha haka fi nafsika syai'un, wa idha haka lan alikani krentek, alikani krenjet, dadi diubahkan fi nafsika tirabas syai'un mawara ijtinabuhu ta'i ngedoi barang sing ndak yakin mau faminal wara ijtinabuhu ketika barang sing kita tampi niku ning atine kerjet sing ndak enak kok ketara men lek kae dhewe kaya kabretas oleh iki hasil tas oleh butuhan menang faminal wara ijtinabuhu senajan ton duwe hasil sangga liyane sing ketara ki mau senajan ton asile kok nyambet gawe sing liya tapi suarane kok kaya tas menang oleh nang-nangan lek diparingi meneng mawon sing luwih apik faminal wara istinabuhu ngedohi barang ingkang dipun parengaken kala wau wa in ahallahu zahirul ilmi senajan to nek kono didilok zahire piyambake duwe hasil sing halal awake sing luwih wirangi istinabu didoyae iku lek ana yang prasangka dzon utawa penyana utawa perasaan sing sajane ndak enak kita tampi jalaran apa ta final isma mahaka fin nafsi wa taraddada fis sadri Faina isma mengkoten seni tengeri dosa iku ma barang hak kang grenjet apa ma fi nafsi dosa niku ning ati ndak penak kabeh wong lakoni dosa krasa wa taraddad lan mitir-mitir fi satine nem dodo ning ati ndak nyaman wong iki lek perkara dosa ini mboten nyaman wa in aftakal maftun senajan to banyak penjelasan-penjelasan to akeh wong ngomong ngomong ngomongi lek dosa ku lho piye mesti ndak nyaman ning ati wis model disebut mawon kang kita tindakan mesti ndak nyaman bahkan wonten kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam sing dosa iki nek ning hadis al ismu ma haka fi nafsik wa karihta ayat tal yang lain henas. Jadi dosa ini sing ngerenjet ning ati tidak tenang terlek dingene wong ki izin. Niku jenenge kong ide dosa. Jadi al birru husnul khuluq wal ismu mahaka fi sadrik wa karihta ayat tal yang lain nasu. Dosa itu termasuk perkara saikin termasuk husnul khuluq api pekerti, api perilaku, api budi kang luhur dosa ini lek dilakoni dengan tindak nyaman tur lek konangan wong izin contohnya apa yang melaku enak-enak yang dalan moro-moro ngidek tegalan itu yang ngidek ini lek rai enak yang pikiran pasan wene sing duwe, anu kene wongi umpama dengan sing duwe ya ora penak niku ketara lek desa niku. Apapun yang kita buat kapan ning ati kita tenang, ning ati niku rasa yaman malah justru awake anteng mergo nikmate sing kita berlaku kita berbuat niku lah ingkang namine al birru ngamal ingkang sae. Sebalik niku ketika kula sami nglakoni iki mboten nyaman, mboten enak lek disawang tiyang niku izin niku namine dosa. Al ismu ma haka min nafsik. Al ismu ma haka fi sadrik wa karih tayattal alaihi annas. Padahal niki wa yattal atal alaihi annas. Di al ismu ma haka fi nafsik wa taraddad fi sadri wa in aftakal muftun. Mulane setunggaling hadis wonten ing dawuh istafti nafsak jalo warah hatimu dhewe wa innaftakal muftaun senajan to pirang-pirangane ibu ngomongi atimu ki mungkin warah lek wong nyawang kadang-kadang kleru kadang-kadang bener gurunen atimu dhewe ati ki ndak iso nyolong senajan to gautane awake nyolong ning atine mboten iso nyolong
lubuk hati kula yang sami jane kaya Abu Jahal Abu Lahab ya bangga harap iman karo Muhammad. Tapi krono pangkat, krono kedudukan, jumlah Abu Sufyan nalika orang Islam, jumlah Abu Thalib pamannya Nabi dhe jane arep iman karo Muhammad iki percaya jane Muhammad ki lek berhala ki ndak oleh disembah. Cuma krono dititipi kalian riasah atau kepangkatan, akhirnya iman ya mbak ninggal. Ninggal. Jadi enek seorang napa niku enek seorang punya pejabat jadi penggawani atau penggedini orang-orang wong kelompok agama yang liya imane rata-rata ngoten niku. Klaiman iki rata-rata krono ninggal kedudukan sing kedudukan wis dibangun sekian lama akhiripun dhewe banyak gaji banyak apa-apa materi okah banget akhirnya rela kongidah Islam yang benar dipun tinggal ni. Abu Jahal Abu Lahab karepe ya jeng Islam. Fir'aun pun ya arep Islam. Karepe arep iman, tapi krana iman dadi pangeran wis suwi kok tak nggih iman ya karo Musa. Rugi. Mulane nalika nyemplung segara Fir'aun muni la ilaha kalih kanjeng kalih Jibril langsung dilebone anu ndut cangkemi. Lek sampe teko illallah wah Fir'aun niku yang swarga niku. Akhirnya karo mulai Jibril langsung dileboni cangkem dibendut cangkeme. Akhirnya terbuntu mboten niku semboten sida alimah tauhid sing genep. Akhirnya pangkan nafane pangeran Fir'aun niku. Ning krana kedudukane Fir'aun dadi pemimpin agung wis tau sembuyan tau ngumelarne ana rabbukumul ala. Mulane aku lho pangeranmu sing paling luhur. Mulane iman iki jene kabeh nang atine kula yen sami ngada. Cuma sing angel niku le nata nerusne iman kula wau. Muga-muga iman ingkang kita janji nalika awake isih umur 120 dina nang madharane ibune qalu bala nika muga-muga iman nika ngantos nemu ka husnul khatimah mati yang terakhir. Allahumma amin. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hadza utaikikila wa hadza utaikila famna mira istinabu iku khasun tertamtu biman kan wong lahu kang utiman kalbun tayati mustanirun kang padang dadi sing iso mbeguru nyang atine dhewe memang niku wong sing diparingi ati sing padang. Wong sing atine padang niku ya termasuk kula nyenen sami iki muga-muga termasuk kalbun mustanirun soalnya awake wis nglakoni kok dadi diantarane padangi awake wong kang soleh kumpulana diantarane ngabare zikir wengi sing suwe diantarane niku termasuk maca Al-Qur'an. Kita kan nggih maca Al-Qur'an ya zikir ya ma'mur wong sing soleh purun ngaji lan sapanunggalane kanca-kanca sekitar kita lek awake yasinan jelas niku wong sing soleh salihah niku muga-muga nengeri padangi manah kita yang sami nggih Allahumma amin. Wa fi janibil matruk tunal ahli wa fi janibil matruk ndim arare perkara sing ditinggal niku ngerti karena atine jernih. Wala tahsib annal wara khasun bil mat'um bil malbus wala tahsib lan aja nyono sapa sira anna warasim waraing khasun bil matnum wal malbus bal huwa tamamun bal huwa amun bijamil umur sing diarani waraing ora kok sing dipangan tok ora kok sing diminum tok ora kok sing didhahar tok ngedohi harame sing kita dhahar sing kita mangan niki mboten bahkan amun bijamil umur ya dahari halal, inumane halal, panggonane halal, sandangane halal sedoyo ingkang terkait kalian kegiatan-kegiatan kita ini disertai kalih perkara sing halal. Niku jenenge wirang. Jadi wong awake ndonga ya Rabbu ya Rabbu ya Rabbu langsung dijabahi karo kersa dirungu. Mboten kok kaya dengi dunga labbaik Allahumma labbaik terus telah jawab la labbaik labbaik
wa ta'amuka haramun wa zaduka haramun, pangananmu haram sangmu haram, qad ta'labbaik labbaik. Dadi lek awake manganane haram, sandangane haram, panganane haram, terus nggih salat haram, omahe haram, tenane haram, niku lek jawab ngoten wae Gusti Allah, ya Rabbu ran jandak jawab. Fa anna yustajabu wa ta'amuka haramun wa syarabuka haramun wa maka wa maluka haramun. Kabeh sing kok ngisarana haram, oh kapan teleng ijabe dongamu. Pun di antaran ini dadi wala tasab anna ladzi setuwo ingkang terkait kali kita mulai napa mawon monggo kita reksa fi jamil umur walakin yambagi idza kana fi yadika halalun wa halal min wa halal nasibatun an taqaddima min al mat'um ma kana halal wa diyaba. Umpama kadung baur sembiyarengane keterlibat perkara haram, kadung duwe sarung haram, kadung duwe tempat sajadah haram, kadung duwe panganan haram, diusahakan ingkang kita dahar menika halal. Diusahakan kita kedah usaha mendahulukan ingkang kita dalan kita ombinu kulik perkara ingkang halal tur ingkang sae ahalla wa atyaba. Halal terus dadi halalan thayyiba, ngoten iki kok. Halal sing bagus, halal sing sae, halal sing apik, halalan thayyiba niku ya dar sing mboten mandoroti. Ya kaya sate niku ya halalan thayyiba, tapi lek darah iki wis ana 280 ya coba ngandhar sate niku jenenge ndak thayyiba. Wis 280 ngandhar sate ae. Didudui sate kuwentel ngono kae ya ya halal, tapi lek kolesterol iki wis mencapai 250 ke atas ya aja panggah duduh kentel jenenge ndak thayyiba. Halalan thayyiba. Ketika kula yen sami niku sok enten sing subhat, sok enten sing haram, sok enten sing halal, monggo kita usahakan ingkang setiap saat kita dahar kita minum niku kita usahakan sesuatu ingkang halal. Sing rada ora patek konangane kadang-kadang awake ndak tek merasakan kaya-kaya potensi utawa penting niku kaya dene banyu, kaya dini uyah, kaya dini ngonten-ngonten niku. Lha kadang-kadang lek ziarah niku kula warai lek wudu aja sampe ora ngetuki nyang ngene kotak nggih wudu, soalnya tinggi wudu kadang-kadang kotake banyune kan sanyo, sanyone mbayar niku lek ziarah ben barokah. Lek wong njaluk-njaluk niku manut atine dhewe-dhewe, lek tiga ya ngono ora tiga ya ora satiwehi. Soalnya niku kadang-kadang nggih penggawean. Lek nggih wudu niku otomatis tinggi saran nang ibadah kula nyen sami 2000 nggih wudu. Kadang-kadang grundel, tapi lek nggih nguyuh 2000 kelas banget. Mergo ngempet uyuh dadi bahaya. Dan niki ya wae kadang sak selendra enten niku-niku. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna madara kullahu ala ta'am al ghidha. Soale sing gerak ni seluruh tubuh niku mboten kok sing tinggi, mboten kok sing tinggi papan, bahkan alal ghidha tergantung manganan, tergantung ingkang kita konsumsi. Wa ta'amatu lan panganan mil halali walit ta'amati yahmal halali asarun kabirun fitan wil kalbi. Panganan ingkang halal, jaran ingkang halal, inuman ingkang halal menika wonten asar, wonten labet ingkang kathah kangge madangne ati kita nyenen sami, wa tanawulul ibadah kangge nambahi kita nyenen sami nandhang ibadah. Anane atine banggah peteng, anane ajang ibadah banggah abot, mergo tasih kecampuran-kecampuran inuman lan dahan ingkang boten halal. Wa qala ba'dus salaf, kul ma syi'ta famislahu ta'mal.
setengah ulama salaf. Ulama salaf ini tingkatan setelah sahabat tabi'in, sahabat tabi'in, tabi'in, tabi'in. Setelah niku lajeng ulama salaf, tabi'in, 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 tabi'in. Jadi putune sahabat, buyute sahabat niku gelare pun salaf. Ulama salaf, terus ulama khalaf, kemudian lahir kelompok angkeng nggih menika ahli sunnah wal jamaah. Ba'dus salaf dawuhne kul masyita, famislau ta'mal. Dahara sira sak karma sing kok dahar, terus ngamalo menurut apa sing kok dahar. Famislau ta'mal, mongko padha karo daharan sing kok lebeni yang ngene. Wetengmu niku dadine hasil ngamal. Artine napa? Ketika kita ndahar perkara ingkang halal, akan keluar amal ingkang diridani Allah, taat ingkang enteng. Ketika kita ndahar perkara sing haram, badhe medal perilaku-perilaku ingkang haram. Jadi kapan panganan haram iki arep dateng maksiat, lek manganan ingkang halal arai dateng taat lan ibadah ingkang dipunridani Gusti Allah. Kul ma syi'ta famislahu ta'mal. Tanda harus sakarepmu sing kok dar apa ae. Menurut hasil kapan pangananmu ki mengharam, panggonanmu ki haram, kendaraanmu haram, ujung-ujunge perilaku sing kok lakoni ya perkara sing haram. Tapi lek daharanmu halal, inumane halal, papane halal, ujung-ujunge ngibadah nggih tenang, nggih penak. Mulane kadangkala kaya sami ndak terasa. Ku angel mento anakku takon salat, kon Jumatan, ku angel mento anakku tak ulang ngaji. Niki monggo diteliti, napa ingkang kita lebetaken dhateng putra lan sak panunggalane kok angel salat, angel Jumatan, angel sekolah madrasah. Awake sing nyinti salahne aja tanggane, teliti awake dhewe. Atine menggurunen dhewe kalau ya, mbeguru nyang atine piyambak-piyambak. Istaftin qalbak wa in aftakan nas wa aftaukan nas. Qala Ibrahim bin Adham rahimallahu taala, atibba mad'amaka wala alaika alla taqumal lail wala tasuman nahar. Pesta sing baku golek daharan sing halal, inuman sing halal, apa sing kok lakoni senajan akeh kekurangane, bengi ndak kuat tahajud, awan ndak kuat poso, sing penting awakmu isen ana perkara sing halal. Insyaallah ora diperintah tahajud, ora diperintah poso, duwe ganjaran kaya ganjarane poso lan ganjaran tahajud mergo talabul halal faridatun, golek barang sing halal banget-banget fardune. Pun para jamaah kaitan kalian kula nyan sami membicarakan perkara hal haram, mboten wonten kabeh sing ndak kesentuh lan sing ndak krasa tentang masalah menika, saking semrawute urusan urip nang dunya ngeten iki. Transaksi napa mawon mboten enten sing mboten kecampuran perkara ribawi. Pramila ayo terus panggah njaluk ngapura dhateng Gusti Allah, panggah njaluk istighfar, panggah istighfar nang Gusti Allah, tetep awake berdoa dhateng Gusti Allah, urusan ijabah urusane Gusti Allah. Kula nyuwun sami ikhtiar enten. Fa'alam dalika wa billahi taufik. Dawe Sayyid Ibrahim bin Adham ini penting. Fa'alam mongko wa sira dalika yang dawe Sayyid Ibrahim bin Adham. Faslun wa alaika bil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdai wa fi ni'mahu wa kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama bayli jalal wajhika al-karim wa azimi sultanik
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima awliq wal khatim lima sabak nasil haq bil haq wal hadilah sedentakal mustaqim sallallahu alaihi haqqaqam alaihi haqqaqadil muntahin azim. Allahumma barik lana fi umrina wa fi rizkina wa fi awlatina fi jami ma'ataitana ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi ala kulli halin wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa azwajina wa zawjatina wa imamina amatina wa abna'ina banatina wa dhunuba jama'atina dhunuba jama'atina wa tahun gharib. Allahumma ja'al wa awsil barakata ma talawnahu dal qabul min hadiatan wasilah ila hadratin man hadina min hadir nabil mustofa muhammadin sallallahu alaihi wasallam al wahim man hadana man qasanahum allah maghfir lahum arhamhum afihim wa husan ila hadrati anwar butiono allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afwanhu wasbit imanahu wa wasi' madkhalahu wa akrim nuzulahu wa tub taubatahu wa jalil jannata ma'wa wa madkhalahu birahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma in kana muhsinan fazid bi ihsani wa in kana musyian tajawwan sayati. Allahumma sallimna wa sallim ahlana sallim jami'a jama'atil hujjat min afatid dunya fitnatin min abil akhirah. Allahumma ja'al hajjahum hajjan mazbrura sa'yan mashkura dhanban maghfura dijar nabur. Allahumma ya qadiyal hajat ikdi hawaijana wa ya syafiyal amrat isfi mardana shifaan min indik shifaan la yugadiru ba'dahu saqama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik syadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya salli wa sallim ajman abada ala habibika khairil khalqi kul huwal habibul ladhi turja syafa'atuhu likulli yawlim mina awalim uqtahimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana faghfir lana ma mada ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij alal muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.